Kita pulang. Oh iya. Ayo satu lagi dak. Satu lagi. Dilebokke meneh sragen. Sragenan meneh. Sragenan meneh. Zia. Dini kalah. Dini kalah. Aja ngono kok puteng sampean dimbleki lho. Gak. Gak iso ambekan sampean kok ya, Mbak. Blekono wae, Mbak. Dini wis pokoke lewat. Aja ngono. Kacek 1000 lewat. Aja ngono. Tenan. Oh sampean tenan dicipok lho. Aku wis dicipok wis merinding. Keri. Aku nek ora dene wis merinding kok dicepok meneh. Nah, apa ndak? Lara ati loro ndak? Garwane wong liya, Pak De. Garwane wong liya, aduh aku ngono ki gak. Ya piye to, Lah Pak De? ngeneki aku. Ya ampun. Agak. Sampean suka sama garwanya wong liya? Suka. Wah. Jangan cari mati ya, Pak De. Enggak. No. Asik. Wong ayu sing tak tresnani. Senajan kowe garwane wong liya Cahayu. Nanging atiku wis kadung tresno. Wis tuwek nyebut. Nyebut piye? Lebokke ndak? Wong bagus sing tak tresnani. Iya Cahayu. Rino wengi wong tak impi-impi. Cahayu. Aku ora bisa lali. Mong sliramu Najan sepisan ketemu nanging gede ne rasa tresnaku rino wengi tansah nunggu arep tata asik. Sliramu sing tak tresnani. iya lah ya kuwi mau ning wis kadung hae ho salahe wong kaya ngene kok ketheke lah munyuke wah yo dilebokke meneh Nduk Ayo lebokno De. loro Sampeyan to De. Ayo De. Waduh, sik marahe bingung lho. aspok Ning ngopo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. iya Atiku karakteran Gusti kula nyuwun ngapura. Iya asik iya ambiar wong
ayu sing tak tresnani rina wangi mung kaimpi-impi aku ora bisa lali namun pemujane ati sing tak tresno bojone wong liya nanging kowe wis kadung tresno nanging kumpul gawe lara Pak De apa aku tumbas teh iki apa pendungan balan ya kowe ya wis duwe pendungan endi pendungan lho ning pendungan. apa sih Yo. teko tinggal aku Oh, lho. Ayu sing tak tresnani rina wangi mung tak impi ger aku ora bisa lali sliramu apa jane ati sinatian sapisan tak tresno bojone kendange aku wis kadung nanging ati ombak gawe lara tung gentak gentung wis lemes balungane wis lemes wis lemes nek ora diombeni aku wae nek ora diombeni aku wae wis ngono kae tukang kendange iki wis ngono kuwi kandhani iya apa sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karan Gusti kula nyuwun ngapura cak-cak matur sembah nuwun Pakde tur mater kasih keklangkung ngemin bang libur saking AZS musik mangke kalajengken malih sesen ingkang nganggo kalih